Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya Pak ya. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau nduk goleki ibu nubruk ibu karo nangis. Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. Bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya Pak. Ngono kuwi critane. Dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih Pak. Ya kan bacot coba nggen dhuwur iki. Salindri. Ayo. Yo ngalah. Katungkul ngumbar gagasan satemah kinowo jenis kala. Ngoten. Terus ya sinden-sinden sampean tenan iki demi Allah ning arep ana tak dongakne kabeh. Muga-muga ya si Birgita menjadi seperti jenenge Setiani menjadi wanita yang setia kepada siapa saja. Ayo. Winong ya dadi bocah sing salehah. Si apa jenenge Niken iki tak dongake iso sempulur anggene lancar sukses. Terus sapa Dian tak dongakne tetep putrane kabeh ya saleh kabeh, bekti marang Rama Ibu. Marang Ibu ding Rama ora apa-apa rasah. Ayo. Marang Rama Ibu. Mbak Lia ya tetep tak dongane seger kewarasan sak keluargane. Mbak Tuti ya diparingi tobat ora nyembah batu meneh. Ayo. Nyembah apa? Nyembah batu. Atwal kalin ayo. Nggih. Ya kan jumeneng alon-alon coba kaya apa? Klasikine ra apa to, Kan? Nggih, Pak. Ra apa to? Nggih, tapi kula sambil nyawang liriki, Pak. Lirik ra apa-apa, disawang langsung ora apa-apa kok. Ayo ora apa-apa. Kali jumeneng. Jumeneng, aja lali esuk tanggal 12 neh ning Pekalongan. Aja Nggih, diundur-undur to, sak rombong aku lho. Lho, Pak, trouble lho, Pak. Mundur moja maju, ayo ora nggih. Trouble jenenge. Ayo. Anak salah saya apa? Lah piye lho sing nanggap lek Pak Dalang mboten kersa maju, mboten wayangan mawon kula tak campur sari niken. Purun maju aku ya ngono ayo. Nggih. Elok tenan ayo. Perbawane lho, ketrimane nganti kaya ngono. Muga-muga ketrimane siniken iso ditampa nular ngene Mbak Trihastuti. Ayo. Diterima Tuhan Yang Maha Esa. Ayo. Ayo nggih. Monggo Mbak Niken Salindri ya.
Tembang menika ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang anem seniman pedalangan Paku Datu. Oh iya Paku Datu nggih. Saking Tulungagung mligine Mas Sito Bagaskara. Wisnu Murti. Ha iya, Uga Mas Ndaru. Pak Sentot, Pak Sumari. Enek Mas Irwan. Wah, nggih Mas Irwan. Kabare sore mau nyampur sari. Ayo. Saiki kepareng nusul. Wah, jan. Muga-muga Mas Tewel tansah diparingi suci katresnane marang budaya. Tulus ngono, tulus. Ning gubuk asmara. Ayo nggih. Matur nuwun. Putrane Pak Eko Mas JB. Wah, matur nuwun Mas JB kah luar biasa. Yo Nduk, Ken Salindri. Ora lho Nduk, Ken, sampean iki jane lak wis sukses wis lancar di dunia musik, gitu. Tanggapan tanpa leren, kok isih meluangkan waktu gelem deprok dadi sinden nganti yah ini iki sebabe apa? Garai pripun nggih Pak, kula no remen sangat lho Pak len derek wayangan niku. Apalagi tuh kalau wayangannya itu klasik Pak. Mboten dicampur kalih elektron musik-musik ngoten niku kula paling remen. Kuwi mergo enek aku apa pancen lahir batin ngono kuwi? Lahir batin Pak, amargi kula kan mbak batin niku kan saking wayang to Pak. Heeh. Kula pertama kali dados sinden niku kan derek Pak Degleng niku kan teng wayang. Pak E. Nggih. Terus nggih kados nyamane niku pun teng seni-seni musik gamelan ngoten lho Pak. Kan nggih sampun setiap hari sego jangane niku kados musik-musik band-band terus ngoten niku kados nggih. Kadang niku nggih enten rasa-rasa waleh ngoten lho Pak. Oh ngoten iya. Nggih, makane untuk mewarnai mula sok-sok balik ning gamelan meneh ngono ya. Nggih, ngoten. Luar biasa. Itulah alasan pertama saya, Pak. Iya, iya syukur Nduk, wis kaya ngono iki tegese nun sewu saiki akeh generasi sinden. Lek mbiyen do apa kuwi jenenge terinspirasi karo mbokmu Kesi iki do gelem sinau nyinden bocah nom-nom cah cilik-cilik. Ning saiki ya akeh para mahasiswa baru ning isi Surakarta mlebu ning jurusan nggen karawitan belajar nyinden ki mergo termotivasi pengen dadi wong hit, wong kondang kaya Niken Salindri. Tegese tampilmu di dunia wayang dan gamelan kuwi menjadi motivator untuk para generasi-generasi, para anak-anak sekarang untuk ikut serta belajar dan juga melestarikan budaya Nusantara. Lah kuwi. Alhamdulillah. Kula nggih riyen nggih termotivasi saking Bu Kesi nggih, Pak. Bu Kesi. Nggih, Waduh, idola aku- kula riyen nggih ngoten. Aku ya ngono termotivasi karo Bu Kesi kuwi. Aku mbiyen nek rumah saku wayangan tanpa Bu Kesi nu hampa aku mbiyen nggih. Ngono kuwi. Heeh. Nek sakniki Saiki biasa aku malian ngono iki. Ya ora ya padha wae wong nyibarate mbokmu iki lek dadi ora mung satpam ning dadi Polri kae lho, Kapolri. Ngison ya tidak dhuwur lor apa-apa kidul kalau enek kabeh. tanpa adanya perempuan yang tegas itu pasti laki-laki itu akan seenaknya sendiri. Ah ya ning ya ora digebyah-uyah. Delok wong lanange sapa ngono kuwi. Tapi rata-rata semua laki-laki gitu sih, Pak. Ah iya, rata-rata ki lek ora semua to. Loh, semua. Loh, semua ora. Semua, beda. semua. Loh, bapak iki tipe laki-laki yang setia kepada pasangan. Iya, kalau di depannya Bu Kesi, lek di belakangnya kan nggak tahu. Loh, kowe tek ngerti lek aku seneng ke belakang. Piye to, Pak? Piye ta, Pak? Ini bocah iki. Tapi insya Allah Pak Cahyo sekarang sudah tobat ya, Pak ya. Sik omonganmu ora penak belas ngono. Kaya aku mbiyen iki tau dadi maling ngono iso tobat lho. Enggak. Maling-maling perasaan. Lho perasaan kan yo buke sitok, mbokmu tok. Oh. Kapan enek kabar aku seneng karo wong wedok ngendi ngono? Ora tau to. Iya kah? Primpen mergane aku kuwi. Oh.
Malah primpen ora iki. Ya sak bisa-bisa dadi wong iki mbok sak propirane kepengin luwih becik ngono lho Ken. Aku Nggih, ngrumangsani dosaku ya pirang-pirang kanthi wingi iki sowan ning tanah suci mung iso nglebur lan nyuda marang akeh dosa sing tak sandang ngono kuwi lho. Nduk nih Ken, Dalem, Bu. tak ceritani pengalamanku ning Mekah ya. Nggih, nggih. Kuwi pas wukuf ning Arafah. Nggih. Kuwi titik wong diarani dinobatke dadi haji kuwi yen wis berdoa ning Arafah nalikane jam 12 awan nganti lingsire srengenge jam 6 sore. Nggih. Nah kuwi mau kan wis ndonga sampai jam 2 awan wis Bapak Ibu panjenengan Bapak Ibu semua sudah dinyatakan sebagai haji. Semoga mabrur. Terus mutawipe muni ngene Nduk. Silakan Bapak Ibu yang punya suami atau istri menemui suami istrinya masing-masing untuk memberi saling bermaaf-maafan. Tenan Nduk, baru ki mau Bapak Ibu wis dinobatke dadi haji, nangis kabeh sak enek-eneke jamaah. Nggih. Ibu ya metu, goleki bapakmu tak telepon, Pak, ndang metu. Nah, urung pengen metu sih anak. Kaji. Astagfirullahaladzim. Seto. Umat. Bapakmu metu saka tenda Arafah kuwi mau Nduk, goleki ibu, nubruk ibu karo nangis. Sakjeke urip aku ngerti bapakmu nangis lagi pisan kuwi. Lek nubruk aku piye ngene? Bu, ya Allah Bu, aku njaluk ngapura ya Bu. Aku akeh nglarani hatimu Bu. Ngono. Sebatene ibu ya, iya Pak, wis tak ngapura bar iki aja mbok baleni meneh lek munjarake sinden-sinden ya Pak. Aja mbok jarake meneh sinden-sinden aja omong lekoh-lekoh. Nah kuwi Nduk, dosane bapakmu ning kono kuwi. Dadi dhek nyadari. Menyadari yen dheweke iki duwe dosa akeh karo ibu. Maune ora gelem njaluk ngapura. Gengsi. Iso dosane bojone diwirang-wirang ning kene lho ya. Loh, itu kanggo pembelajaran. Untuk pembelajaran kita semua bahwa orang itu mengko sing dipiji Gusti Allah iki ora mergo awake mbiyen tau dadi berandal dadi wong nakal. Ning saikine mbiyen tau duwe selingkuhan, duwe demenan akeh. Ning saiki akhire tobat. Saya yen sadurunge mati terus tobat. Alhamdulillah. Ngono Nduk, bapakmu dadi saiki wis tobat Nduk. Alhamdulillah. Wis Ngono kuwi dongakno kan, ceritane. dongakno muga-muga ora kumat ngono. Nggih, Pak. Nggih. Amin. Semoga tidak hanya 1 minggu ya Pak tobatnya ya Pak ya. Ya ora, ya berusahalah Ken. Nah ya. Coba mbiyen tau tak gekne anu tau pangkur tau kangen Pak karo pangkurmu. Iya. Coba kaya apa? Ngene ae penak. Ayo coba peloke Mas Dar. Ayo Mas Dar minto. Aku jenenge kanca-kanca lali kabeh to. Ayo to. Sopo ya ampun sopo to. Sula enggak suwe to sul. Masalah kapan lemu putih. Ayo. Nanti kaya ngono. Niki sing genden namine Mas Dar. Mas Dar. Nggih. Dar minta tenan. Nggih. Mas Daryanto Sarjana Seni. Niku nggih. Diganti wae. Sapa? Ganti Dar Gombes. Kuwi enak kuwi pancen kuwi. Ngono kuwi. Salah satu pengendange Ki Minto Darsono. Khusus menyuro. Lah iya kuwi apik tenan. Ya coba Nduk. Demen buta yang ram bakal Mas. masih nangkling cahyane rakaeksi Nimas mesti kaning jantong Ken kanyakang saking sa salawireng nambang beksa waska cakup li
aran jiwa tama. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Pak Jono, Pak Sri ingkang mboten wonten walehipun tebih saking Surabaya tansah nusul kalian Madangkara. Ora mung ning Tulungagung, ora mung ning Nganjuk, ora mung Madiun, sok-sok awake dhewe mayang ning Solo barang ning Karanganyar ya nusul. Ha iya. Malah nggawa kanca anyar. Ibu, kecakaken tambahan baru ini caksinya. Ayo. Terpinter mijeti. Ayo. Nggih. Mbah nuwun karo anakku lanang kok Surabaya, masalah ning ndi mau cahe. Enten bocah niku budal lah SMP apa piye no. Bidak king Surabaya numpak sepur. Piyambak tanpa kanca, babar pisan dugi mriki kula kaget iki kaya cah Surabaya kae tekan kene tur dhewe. Ha iya. Sing biyen ketemu ning ITS kae. Heeh, debar wayangan. Enek cah cilik, "Sapa ki, Lek? Kowe ngapa nang kene?" Bar ningali wayang. Lho, lah terus randang mulih wayang wis bar ngenteni dijemput kalih bapak dereng dugi lek njemput. Lho, kaya ngono kuwi. Lah generasi-generasi do seneng budaya, seneng wayang kaya ngene ora bakal sing jeneng seni tradisi kepaten obor. Iya, kaya ngono kuwi. Nggih, Mbah nuwun. Yenong, wah winong Nawangsih, wah iki jan. Tak pantau ke tanah suci dek ya bintang tamu terus. Ha iya, bintang tamu anggarane kurang no kopere ditinggal. Ha iya. Nyilih kancane. Ha iya. Neng ndi yenong iso kopermu keri kabeh? Enggak, itu bukan carry, Pak. Piye? Salah input. Hah? Salah input. Salah input. Salah input ya. Input masuk, salah masuk. Jadi kan itu kan dari Bengkulu. Mau transit ke Banjarmasin, harus ke Jakarta dulu kan. Nah, itu tapi sama yang ngurusin bagasi itu diarahin ke Solo semua. Soalnya Kak Apri Mimin kan ke Solo, jadi dikira saya ikut ke Solo, padahal saya ke Banjarmasin gitu. Masalah. Jadi bukan carry, tapi salah. Lah terus kowe tanggapan ning kono ki terus nganggo klambi apa? Klamben ora kowe? Anu Dip, saya pinjem baju dan pokoknya saat pengadeg itu Mbak Asih, rumahnya Banjarmasin. Sak pengadeg njaba jero kabeh ngono ya. Iya Pak, sak daster-dasternya saya pinjem Mbak Asih. Oh ya ngono. Tujune ning luar Jawa duwe dulur nang. Alhamdulillah. Kemauran mindah kaya apa kowe kewirangan jatuh. Iya. Suara. Ayo. Ayo. Ya tas iso carry ayo. Iya. Kita ngemrikoi kula diguyoni babir kita. Jane isine apa to, Nang? Ayo. Jawaban ora perkara isine ngono. Ayo nggih. Ya nang kangen karo lek nembang. Gandrung sik kelingan no. Ayo. Masih, Pak. Oh iya gandrung coba kaya apa? Iki wae sapa? Ayo iki wae sapa Ding? Ayo. Karyane Pak Anjarani Solo. Coba. Niki lare Tulungagung Bapak Ibu saking Laladan. Ngendi kenmu? Campur darat. Nggih, Pak. Disane pojok campur darat. Niki pernah sik pulunan utawi ponakanipun Bu Kesi. Nah niki gayo kawruh ngudi ngelmu, nyecep ngelmu wonten ing Surakarta. Nyecep ngelmu. Ya sok nyecep sok di. Ayo wis. Apa sih, Pak? Ditularke kawruh ngelmune aja sok sudan to ora. Ayo ngono kuwi ayo nggih. Astagfirullah. Haji lho, Pak, haji lho, Pak. Aku los aku ayo. Ayo nang ngadeg coba kaya apa. Ayo nggih ngono nggih. Wong isone guyon lek pas ngene iki. Ngerti watakku lek nang omah kena anteng jan nika. Ayo. Ayo nggih apa kaya apa. Ya kanca-kanca sik kelingan ra Mas Imam. Ayo coba. Nenek nani. Ayo coba. Bangun. Nggih. Wina nganyelne bangun. Kene ahli melek 7 tahun genep iki. Ayo. Mas Imam tukang gugahi kancane. Ayo. Nek kancane ra kena digugah terus dhek lu turu. Ayo. Yut, ngopo Yut? Dalem Pak E. Ayo. Elok temenanan. Heeh, Mbak Lawas ning iki kepenak seger. Ayo. Tur ya wis sok-sok dijak karo Mayangkara musik. Ayo. Aja pilih-pilih to kan. Aja mung Mbak Winong. Kalau mangsa Mbak Tutik dijak. Mbak Lia dijak. Bayangno Mbak Lia metu ka mobil arep munggah panggung nggo mic ngono kae. Ayo. Arep muni Mbak
Mbak Tuti jangan rasa kok bayar, kok tak bayare dhewe. Aku pengen ngerti ning YouTube kaya apa polahe. Ayo. Yo kan gitu tutupan baru ki sampean iso istirahat. Ayo, betul. Ben dikancani, Mbak Triastuti coba iki warga Mayangkara Baru. Ayo, oke. Mbak Munasiro, kowe ngapa tebir? Bir. Kenapa kamu? Kok enggak nyanyi? Nembe pilek. Pilek. Angkat tangan enggak bisa ini. Ya pokoknya jangan yang tinggi-tinggi nadanya. Oh iya wis engko ngadeg-ngadeg. Ayo gampang. Ayo nek kancane akur, ayo karo Andi Babu Dek. Ayo. Yuk, yuk. Nyanyi. Ayo apa? Sing-sang. Ayo apa? Nggih. Mbak Tik, ayo. Gampang. Ayo. Ora kuat disangakne. Ayo. Lawa gumandul iso 5. Ayo. Nggih. Sudah manut aku saja. Ya, nggih, tak wae ngadeg enggak? Nggih. Ayo Pak, pilih Pak. Ini lagu baru apa lagu-lagu apa? Baru oke, lawas oke, sementing bisa didukung oleh Madangkara. Oke. Ayo, oke. Panjongkon apa Sumanding Pak? Panjang kaku supaya sumanding. Berarti bar panjongko bablas ke Sumanding ya? Ayo. Ora kesel ta wae ngono iki? Kenapa? Ken ora kesel terusan. Mboten nih? Oh, semangat sih ya. Semangat. Bocah. Ayo. Biasanya artis sih dihitung aku ping 5 lho, jangan ditambah lagi. Niku lek teng lintune. Oh, iya. Ya berdek ngerti karo wong tua. Ayo, tua-tuas ayo. Bintangnya tetep Triastuti. Ayo. Lah temenanan bae gak padha karo kancane. Allah. Liyane madhep ngidul daerah ngrangkul tembok. Sembah nuwun ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun dumateng ingkang kagungan kersa ingkang kagungan dalem Bapak Andri. Nah, Yudianto mugi sak keluarga tansah binerkan dening Gusti. Durga mendak kala sirna Yuwana Basuki sembodo kang jinangka rahayu kang tinemu Basuki ingkang kaesti. Nggih. Wis muga-muga kabeh diparingi pepayung saka Hyang Agung anane mung rahayu wilujeng ya, Truk. Nggih.